Matur sembah nuwun kaula aturaken para hadirin wal hadirat rahimakumullah adizor satrasipun nggih atau siyah wal mauidatul hasanah ugi doa ipun ingkang badhe pun wedharaken badan panjenenganipun al mukarrom Romo Ki Haji Agus Sukron SAG saking Semarang Tala'al السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله رحمة للعالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله wa suhabihi ajma'in la hawla wa la illa billahi l-aliyyil adhim janab al wal bukoha al-kurama wadarangan shalibun para ahlim para qiyai para sesebu, haji sebu, khasubun setu yang kagallah tadimakan wabilakos bandar nga syanipun bon, ramagihaji ahmad muklis selaku mustah syar badar nga syupen bandar nga syanipun bon. al mukarom ramagihaji haris al hafit selaku roi syuriah ranting gaji ngaten Buatan kasupen buatan Kak pun Romo Haji Ahmad Jazuli Selaku Ketua Tan Fitiyah pun Buatan Kak uki Datang Kak pun Romo Haji Ahmad muhit Lan Huki Buatan Kak pun Romo Ki Haji Maskuri Buatan pun Romo Suripan Buatan Roh Sul Korea bihadal gaji gaji Bapak Haji Dwi Aribowo. Soho Setoyo sedulur Konco Tonggo Wonten Wilayah Gaji Kecamatan Guntur Kabupaten Demak Indonesia. Porawo ingkang kalau menyakan beten kasupen, dumateng studio sederek patayat muslimat ansor ibnu ibpnu yang paling tidak kalah tinggalan dumateng tnu tentara nahdlatul ulama alias ban bansar. Ngapunten niki mboten sah suwe-suwe ngajine 10 menit mawon. Mertho kit isu wau dereng kondur ning dalem. Injing wau wonten Gunungpati sekaligus harilah kedua JMKHA Kota Semarang. Yang dirawi Neng ngawel istri wakil gubernur Jawa Tengah Gus Yasin. Badal niku siang ngaji amdhumi ke pihak Multazam Semarang kondur masuk angin keri an. Niki jane nek mboten kene bolo dhewe ke Pak Turahman. Gula wis ora mangkat. Ning Gareng janji karo bolo niku. Nyuwun nenten para Kyai kula cuman toko lenggah aku jane wuh nek lungguh ning kene Ah, muga-muga mboten sulat ngoten iki. Wis nyontaro kae pun. Para ingkang dawenaken. Please deh, renjang-renjang. Ranting gaji Tulung ingkang sae sing bagus. Mergo saat ini, detik ini, vis Anda, gambar pasuryan panjenengan, dinikmati seluruh dunia. Mergo syuting niki live streaming. <silence> Mang buka aja, HP ini di Youtube, wis nongol tung beriku. Ngapun niki kalau betake syuting saking jamu, jamnya Abdul Mubalikin, niki sing biasane mengindili kula mengintili cara bahasa ngaji ki napa kau lo setiap jadwal ngaji wonten pundi la nika pas rada selo ayo melu akhire kula kan beri kembal saged kempal teng majelis nika mugi-mugi barokah amin allahumma la niki biasane woi fatur matur ya syukur dalem Lakire ana syuting barang niku terus mengke duite lah sing bayar Gusti Allah aku. Biasane <tuh> nek mubalake kandel ya akeh. Dene nek amplop e sidik. Kadang malah malaekatan belas ora entuk apa. Apa persis kaya jenengan niku berjuang teng NU. Muga-muga jenengan sedoyo sing rawuh lenggah niki sing do ikhlas. sing temen-temen bola bali kula matur aja do mamang-mamang aja do ragu-ragu leh do khidmah wonten NU ngoten nggih mergo napa wong sal wangsul kula benteng terakhir Indonesia itu adalah santri terutama NU di Indonesia dari angkatan bersenjata dulu utawa mbiyen kopine teko yo paling ora separapat jam lah nggih mesake kula aja suwi-suwi mbiyen niku Sebelum negara kita terbentuk negara kesatuan Republik Indonesia niku para ulama, para kiai, para santri berada di garda terdepan untuk tercapainya kemerdekaan Indonesia. Lebih banyak dikenal dengan tentara Sabilillah dan juga Hizbullah saking tentara-tentara Isbuloh dan Sabilillah niku menjadi embrio cikal bakalipun tentara rakyat Indonesia. Setelah kemerdekaan Republik Indonesia dari tentara rakyat Indonesia TRI menjadi embrio tentara nasional Indonesia. Milo ne Indonesia santri NI NU yang masih kuat tentara nasional Indonesia masih gagah perkasa TNU tentara nah dotul ulama alias bangser bersatu badu guyup insya Allah NKRI akan berjaya ila yaumil kiamah amin Allahumma amin, amin Allahumma iki mulai rada anget to ombene tolak angin wis pokoke sak muni-munine muga-muga berkah amin allahumma iki ndak ya wis do ngantuk apa <lean> durung to kala wingi ngaos wonten darah kluan penawangan arah ke sedadi niku kathah sanget ingkang sami dengar rasulullah merga sebagian Gagal panen brambangipun. Lajeng kula matur jenengan tanik tani brambang niku gagale pun ping pinten. Gene pinggal niki, la wong pisan kok ngresula. Ning dadina rak pun kathah, sampun ya disyukuri mawon. Nggih nggih. Nek kula jenengan sedaya niku ngitung nikmate Allah, mbok nganti esuk kiamat ora bakal iso ngitung nikmate Gusti. termasuk wong do ngantuk sing selendenan selendenan wis do liar liar niku lho jenengan ngantuk nikmat senajan to kesel ban gawe betek bete pengen ngabdi wonten NU tetep rawuh senajan to karo liar liar lu iku yo nikmat kok nda nggih yeah. ngantuk ora jalo turu ora tuku betul Aw iki nggae selawatane ndak ya sing mathuk ngono aja. Nganti ngentek bahan sing gawe selawatane dhewe. Ngantuk ora turu ora tuku, betul? <tuh> <tuh> melek ora golek kabeh tekong dhewek-dhewek melek ora golek kabe teko dhewek dhewek salli inna nahmadah salli o sapa. Ente lihat diriku sayang. Angger ono ngono kodhe ngene berarti sak keselmu. Nggih. Ngoten nggih? Angger ono kodhe berarti terus. Understand? Understand? Yes, ono loh. Oh, kaya kalah kaya TKI Hongkong wae. Masya Allah Tekondi ngaji ini mau Nek <tuk> kulon jenengan sedaya sami ngitung nikmat saking Allah wa in ta'udu nikmatullah Latuh suha. Mbok engko nganti kiamat tidak akan pernah bisa menghitung nikmatnya Allah yang sedemikian besarnya. Dering dangu Wabah Covid Delta Rampung, sak dereng rampung LPG nopo oksigen kosong, betul? Niku jebule larang sak tabunge muni. Dana aman ngene iki sampean iki ngene gratis kok ya ora gelem syukur. Nggih nopo nggih? Nek dihitung sedina pirang tabung, pingno seminggu, pingno sesasi, pingno setahun, saiki umure sampean pira? Totalo. Seperti ini, mungkin. Mungkin kadang-kadang Syukur. Orang-orang itu tidak mempunyai keinginan. Sekarang, saya ingin mengingatkan kepada Anda, mungkin, N.O. Bade Kagungan gawe Besar, ini, Muqtamar yang ke-34, kalau ingin berbicara kabar, kalau wingi kan tentang hal-hal, kalau ingin berbicara muter-muter hal Simbah ke ya jiu, batilah, sutakoh niku. kabar muka -muka wingi beliau empat orang yang sedang bermusyawarah ning hawane kabare deadlock. Muktamar bisa diajukan tanggal 17 atau diundur akhir Januari. wari karena bebarengan bersamaan dengan penerapan PPKM level 3 untuk meminimalisir Ini merebaknya COVID-19. Terus muka-muka Sinten Kemawon yang kami kita mungkin ke depan NU lebih diperhitungkan lebih banyak memegang peran di negara kita Republik Indonesia. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila saking meneko. Kalau NU kadang ya mutar-mutar kali. balihipati lajuta koniku ming di belakang layar mla didukung mawon Pak Lurah Haji Dwi Ari Bawon iki ora mung sepesan menjabat lurah muga-muga sumping pindu anggar pembangunane lancar terus setuju cocok muga-muga sebagian dana betul-betul dialirkan ke pembangunan gedung Aminallahumma. Amin Allahumma. Kulo mireng derek bingah, derek remen jariah sudah koh dalu menikopi kanto setunggal juta langkung. Ning ketoe diantara itu kebanyakan merah nopo biru. Halo, halo. Oh kuning itu duit kuning boyono. Kurang bambang radadi gitu. Kita begini. Nyuntulung nek dosa taka ampun sing klitik ewonan kan ewonan sing niku to tolong panitia nak gawe aja saka kedus gawe kota amal niku nek iso saka keramik po kaca nek dicemplungi ben ketok klinting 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 aja mung Ojo aja mung kelontang klitik ewonan niku lho Biru kelawan abang Degawea nyumbang Kutu kelawan ikhlas Lan ojado bimbang Soal bondo tunyau Pasti akan berkembang Salim Salim <tuk> Tolong gue siwan syuting sampai ke dalam-dalam Insyaallah Ini live streaming Satu dua hari Gambar panjenengan aku sudah nongol Di Youtube Memang kloniati niati untuk mengangkat Ranting NU Gaji ngoten ini? muka tambah parokah Gedung NU nindang yang Amin Allahumma Amin Allahumma Yo gedung besok katus masjid katus mengatakan sing bakal ngangkut kulon jenengan besok dadi armada menuju datang surga nipun Allah. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Masjid gedung NU akan menjelma menjadi pesawat yang luar biasa. Airbus lebih besar lagi mengangkut sopo sing diangkut penumpang sing sodo sodo sing derek ngurip ngurip NU sing berjuang berjuang keselot tetap rawuh indaluniki besok bakal diangkut menuju surga ini pun gusti Allah amin Allahumma niki jamu nembe sedikit ada perubahan ADART karena mulai ada pesaing yang dulu diketuai Gus Raufik, sekarang ada lagi yang nama jaring Niki kalau ingin nembe safari dengan ki Kiai Joko, Kiai Joko Koro Koro, Bonten Markas Mafia Solawat Mas Yai Ali Sadikin Gondrong Kalau wingi terakhir Jumat wonten Banjarnegara Purbalingga Mohon doanya yang terbesar dan terbanyak Anggota Jamiatul Mubalikin adalah Kabupaten Demak Bintoro Indonesia Tepuk tangan untuk Demak Porawo ingkang lo akan kaulon derek remen derek bingah meresani keikhlasan panjenengan perjuangan sing kaya ngaten iki estu jenengan ampun gampil dipun adu-adu ampun gampil dibentur-benturkan Kalau wingi sing spiral iya iya viral iki nak tak gawe spiral kok kalau ingin sing spiral tengene YouTube ada salah seorang yang apa nek cara <tuh> mengelek Menjelek-jelekkan Rais Am PBNU kita. kita mugi. Muga-muga ndang kecekel. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. negara Indonesia sebelum merah putih berkibar dengan damai. Iku ditotoi nyawa, utaing lu diro bondo pirang-pirang ilang kok. Gini namun Itu na Indonesia merdeka, sing berjuang, ya orang NU, ya santri Indo. Nisa. Ngunudu dia. Iki suwe-swe nesuwa kukiku. Gini namun gini? Mulau tulung supaya njenengan iku aja mamang-mamang. O ragu-ragu nderek ke para insya yai. Insyaallah mang yakin diakui santri beliau hadratu Syekh Romo Haji Asyari dipun akui santri pun beliau Syekh Romo Haji Wahab Hasbullah dipun akui santri pun hadratu Syekh Romo Haji Bisi Sansuri sa anak putune besok insyaallah selamat tekan swarga amin Allahumma amin Allahumma Ya tarim ya tarim. Ayo tak sambung ke wali neng jambal gih. Muka muka kado. Ya ya tarim untuk anda. One two three four. <tuh> eh? <tuh> Tere sakit. <tuh> Ngono kok nguntang sukron. <tuh> ya Allah. <tuh> Wonten sunggalipun wali ini pun Allah, wonten ing Yaman, gimana kok Sayyid Abu Bakar bin Salim, niku karomahipun, pun wonten sageti pun warisi, wonten sageti pun parengke santri ini pun, wonten nanten sing kuat, akhiripun dipun sebar wonten pasir mereka. Niki jangan nak jinak sakit kulsidi tak dongo, tak telpon kemriko mukum kurawoh nama jis niki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wong lagu baru hit kok ora apal kiye Petoria. Allah. Masya Allah. Paling kula sedaya anggota ranting NU kelurahan. Gaji napa gaji to? Oh, gaji. Ya, tolong nek sampun sami nderek thoriqoh. Sampun nderek organisasi ngeten tolong akhlakipun dipun joko tunjukkan ke NUan kita Amin lho wong mlaku mrono kok gak plang nama iki suriyah NU potan vidiyah kok ora ana purwa anggota MTA wong e siji iki pasang plang nama ngri ora lho kene iki mbam belah plange iki Masya Allah. ki LDI iki lho pasang papan ama gudi, pasang kae panah rono. Mbah kene iki tulisane ki ning <tik> ndi? Masyaallah. Wis muga-muga dana saking Pak Lurah Tingku Keplang nama. Amin Ya semoga-moga berkah. Amin Aminallahumma. Tulung direksa panca indrone gen barokah leh berkhidmat ning NU aminallahumma <tuh> la wa Ala Al Mustofa Muhammad Syarifil Maqom. Nah urung ngene pokoke terus. Ngeten nggih. Pokale nutuhi ketepake sing banter ku nek mijeti bojone gen roso. Aminallahumma. Aminallahumma. Ora wau ingkang lumanyaken kondur malih wonten ing gawe besar PBNU. Banyak sekali. Perang di medsos yang semakin banyak orang-orang yang ingin mengadu domba kita sesama NU, supaya ringkeh Endo Indonesia, dan itu biayanya besar, tidak miliaran tapi triliunan untuk mengadu kita di bentur-benturkan. leres nopo dawei pun al-mukarram Romegiehaji miftahul Haris. Arep wong arep ngomong biye, sing baku keparek ning ngasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Mun lundha maksudku, jangan mudah diadu domba. Sing rodok paham Uno, kap, tekno loki. Ono, ojo kaptek mau. Nggih, pokoke sukuron kathir, terima kasih katah dateng Pak Haji Syairozi juga. Ye, bos buah nih. Bos buah kali bos tanah nggih. <gifat> Ndere pernah ikut bimbingan kita umroh nggih. Wis ndongake muga-muga sing pon umroh haji sodo bola Bali tindak umroh haji malih. Amin Aminallahumma. Amin usah adoh. Mas Kiai Haji Fatul Rahman niku wis bola nek bimbing teng biru, boten usah adoh. Adoh, kredibelnya nanti saya dampingi biasane sareng kalih Kolo, itu muka-muka berkah, amin Allahumma. Berawo hingga mau dulu atau bimbing. Ari kala Haji, sing pertama, tahun 1999, 6000000. tenin sekedar emah. Haji dereng pengkatah, enam beping 2020, Haji, dereng ping kathah nembe ping 2020, 2020, wis mbayar lunas Sido Apa to Gus Iwan? Ya itu Digeser sak caga di ngaji wow Dereng kata haji nembeping sebelas donge rolas kalau ini 2020 mundur 2021 tetap mundur. mundur niki tasih duwe porsi 4 sing telu haji rokiller setunggal nderekake kaji VIVF kangge visa purdah niku sing 200 juta niku. Dongake muga waras panjang umur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rikala semanten rampung rangkaian haji. Kulong ngunjuk kopi kohwa yo pait persis ngene kata eh anu pabrik gula tutup. Kalau ngunjuk kopi tengah jeng hotel Mekah Bian daerah Jarwal Taishir Bian, kopi persis pahit ni nih. Kayak anjuran di sana tiap pahit kata eh. La ilaha illallah Muhammadur. Nembeng unjuk kopi tiga serutupan dela la dumugi lima orang sesama jamaah haji Indonesia dari Jawa Tengah. Di antara beliau adalah Sam nikotates ulama besar di Jawa Tengah. Nggih menika beliau Al Mukarrom Romo Ki Haji Toyifur Mawarti Purworejo. Wedal niku jawil kula. Masukron dalem nggih. Nggo nderek kula ngono. direk ngaji musiman haji wonten dalemipun guru kita sedaya Profesor Dr. Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani Makkah. Kulo ngaji mriku sing disampeke muga-muga dalu niki ganti kapa La ilaaha illallah. Engke mong ngerti aku rak nggih mbol kula sekot pegasari Semarang. <gudu> Mas. Pun sak kerso tamu ki ya adaeb kalmayit manut angkira. Wis e, pokoke eh, arep loro arep telu nggih e, monggo. Kalemawon hi metus kadak-kadak. E, e, nggih. Sampun <gudu> nggih. Kula ngaji jagat wetan teko jabat kulon. Jagad lor tekan jagad kidul. Lali e nek guru diudhek ning ndhuwur panggung iki ya lagi <laughs> iki. Masyaallah, gek disiarke live streaming pisan. Masyaallah. <laughs> <laughs> Teko ndi ngajine wau? <laughs> Barang rampung sarang-sarang sowan wonten pun Sayyid Muhammad bin Alwi Al Maliki Al Hasani Mekah daerah Rusaifah dalem niku. Ngaji mriku mekaten niki mugi-mugi amanah kula sampai akan ilmu betul beto barokah. Amin Allahumma. Dan nanti akan menyambut kula jinan dikala kita sowan nyusul datang baginda Rasul. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Beliau matur Tolong nek ngaji dimanapun, termasuk jamaah Indonesia. Peringatan boleh dirosul, jangan hanya sekedar seremonial. ndak tahun diperingati, oh, jomong wakop dari peringatan itu mandek neng dok. Tapi realisasi pull upnya di lapangan King Kopie menindak, ke, menindak ke bahasa Nuginya, melaksanakan afal tindak lampai pun kanjeng nabi Buku-buku sakit setuju. amin allahumma amin allahumma menurut sukron ya. nopo peringatan pengawasan mulut di nabi ini kualek boten jos termasuk salah satu ngurip ngurip sunahi pun kanjeng nabi Ning paling ora pul ape kipi ing lapangan, ngono lho dah. Lakin ko onon cerempete karo pengurus NO, buka-buka sakestaya. Amin Allahumma. Pengurus niku paling ora kudu kontribusi untuk umat. Apa sing kudu dirasakno sing diparingke dateng umat. Mono lunde ketoke iki ngono kuwi. Jenengan ora usah bebingung, anggere maon para yai ora beres. Amin Allahumma. Ah wis engko tak dungake terus Pak Haji iki muga Pak Lurah dua kali periode jadi ini dengan catatan dana ini tinggal dedek gedung NO setuju? cocok? Mergo besok sampean wis sedo sewanyang Allah kui meger-meger tetep dinggo kegiatan jamiah lama ulama swarga njenengan nyusul njenengan amin Allahumma ngono lho arep roan kerja bakti wis sak keringete sak jagung-jagunglah ikut tondo, jendengan bisuk setempel, ki lu tau kerja bakti, bangun gedung, en uuuu, uh. mulara sadi lapi, nek keringetan, gue en terus awes. Gila muki, ibu-ibu semantanuki, engkang maringi daharan unjuan, ami-ami anteh lan kopi ni, pun itu juga termasuk amin Aminallahumma. amin Boramu uh. engkang nomonya agen. Bien, utawa dulu kalau ngaji teng Mekkah, beliau Said Muhammad bin Alwi Al maliki Al Hasan Mekkah Madur siji Dino Kanjeng nabi nihukuri kalau mujalasah kalian para sahabat nih kumpun antawis jam setengah rolas kurang sidik waktu Arab Saudi ini Kundelalah on tamu loro sing agem rasukan serba putih rekma rambuté dipun sisir kanthi rajin nuli kanjeng Nabi ono tamu Kepingin mulyaké nyubya nyup menghormati tamu Akhirnya teng wingking nemone istri tercinta sayyidatina aisyah yakomae roh dalem mas ning ame-ame apa kacang ana apa jeruk ana apa ora ngapunten kanjeng Nabi Belas muten wonten napa-napa Akhiripun Kanjeng Nabi majeng matur kali sedaya sahabat, sahabat dalem ya Rasul. Sapa sing gelem meliyake tamu iki besok bakal bebarengan kelawan insun manggon ing surganipun Gusti Allah. Dipun tawarake kalih sahabat Sayyidina Abu Bakar as Bareng-bareng kanya Nabi tamu nih kabeh sahabat ning dalemipun Abu Bakar as Lu Lho teko kono iki lho kok ya ora apa nih. Mbak Daud ngatakan memandap tenggini sahabat bak, sahabat Umar bin Khattab? Teka beriku ya kosong. Angkot tiga ni pun di antara sahabat empat yang paling suke adalah Sayyidina Usman bin Affan. Usman dalam ya Rasul. Ayo neng dalamnya esamben buat menawajah noroti roti yo powo kacang kacang. Jee kata Nabi Mongko. Lepas itu kau buri. wang sokeh kok di lelah nol besar, orano pokor mawiraono. Akhirnya sing ketibanan sampur paling kiri, kemenikau Sayyidina Ali. Ali, nenggo namu yenge monggo kanji Nabi, Ali nikku termasuk sahabat ingkang cerdas penggalih pun. Sayyidina Ali penggalih, nek tamu wis setengah rolas jam rolas kurang seprapat, kok disukui daran kacang jeruk, kibahasanya serodok males, betul? Akhirnya Sayyidina Ali cerdas, Neng kamar juga bantal karo guling, Paring ke tamu, Semakanya putih-putih rambutnya disi rajin, Mas tamu, Dalem, Nyoh niki bantal karu guling, Sampai tinggung kelekaran, kuro. Weh langsung do kelekaran, Sayyidina Ali mubeng, Sak kota, Ngole'i menawa jana warung buka, Persis sepi tutup, Menuju ke arah nga jiwau, Tutup kabeh, Begitu keliling lama, hampir dua jam, ada satu rumah yang padang kencar-kencar. Lawangnya pun jeblak, nek jawab sopro dadi, dibuka kabeh ya. Lampu ini padang, ternyata niku dalemi pun sahabat kanji Nabi piyambak ngeh menikah Ibnu Mas, Mas'ud. Sayyidina Mas Ali melebet Mas'ud, dalem Sayyidina Ali. Iki kanji Nabi duit tamu, kuen duit daharan opo, duit ame-ame opo. Suun, bakal kanggo molyake tamu ni Kanjeng Nabi si, saiki wis doning dalemku kabeh. Nggih kula tak matur bojone Ternyata ning dalemipun Ibnu Mas'ud sing dibuka lawange lampune ni kencar-kencar niku ternyata nembe keneng musibah. Putrane loro niku mati kabeh bareng. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Neng buatan matur kali saya Dina Ali bergomong kia akan pasti sampai datang baginda Rasulullah SAW. Alaihi Wasallam. Wa Akhiripun ibnu Masud matur kali Garwa, jangan dua ya apa bu belas mas orang tenop apa nopo lah none apa namun gandum nek coro gaji beras jek pirang kilo kantut tiga kilo mas Masud ya segini Gandhum utawa gras 3 kg masak kok. Oh? Kae ana cempe waduh, tak sembleke. Minangka kanggo nyobi molyakke menghormati tamune Kanjeng Nabi. Estu dimasak wedhus dibrengkes saya Ali Kando. Ini, Mas Pakut wis tak masak sing apik kanggo Kanjeng Nabi sak tamune takjak rawuh mrene. Moten saking bungaipun dirawi Kanjeng Nabi. Dimasak saya naik-naik kabeh pun mateng didhakan. Tokok nonton jauh persis nggak Aku ki ngerti ngombe papat nih kena sepuluh menitan kan ya setengah jam tuh nda. Kita ki lagi wes untuk selawe menit berarti kurang limang menit mukul mukul nyanda. Amin Allahumma, Amin Allahumma. Ya asyikal Mustafa abang sir ilmu na. Ya asyikal Mustafa abang 1 2 3 4 Niki mbeti saged neh. Ajur ajur. Mugi-mugi kula padhoke sing ringan-ringan nggih Bu, mugi Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Ning kula meling Bu nak badhe ngayahi main hadroh ngeten niki. Tulung sing duwe bojo Pamit sing sae. Ipunge. Aja kaya wong Semarang. Pak aku main rebana ditanggap kae sayure tak ngeti kok ditas ya ngono. Pi ana wong edok sing duwe akhlak ngono kuwi ana kuwi. Ana iki. Wong iki ya <tip>. teko. Di syuting Siwan. Muka-muka mboten wonten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tekon dingajeni wa. <laughs> Saking bungaipun Kanjeng Nabi badhe rawuh wonten dalemipun Ibnu Mas'ud, masakan pun digelar. Siap nuli tamu rawuh dugi alhamdulillah. Bareng kanji Nabi pun pinarak lenggah. Nuku tasih dereng kersa ngunjuk, tasih dereng kersa nyicipi masake pun Ibnu Mas'ud. Mergo ada sesuatu yang mengganjal. Nek gaji mengganjal kin apa? Tasih wonten ati sing mboten kaya biasane. Wong <tuk> biasane Kanjeng Nabi niku nek mertamu teng dalemipun Ibnu Mas'ud, niku anake loro niku langsung metu teng pupune Kanjeng Nabi kiwa Iki anakmu ning Mas'ud? Ibnu Mas'ud badhe ngendikan opo anane nek seda? Pasti Kanjeng Nabi ra kersa ngrahabi masakan. Betul? Karena akhlak Kanjeng Nabi niku luar biasa. Indah dan mulia, in nama bu istu, Akhiripun, sahabat Ibnu Masud Matur, ya orang abusi, ning tengah-tengah. Nih, kau kanji Nabi, putra Nikula lebih kelekaran. wong mati kok diomong no, kelekaran. Oh putramu gedok lekaran, nje kanji nabi. Karena dungdang, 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 oh biasa nih kilungkul neng dengkulku kok. Oh rahu noki, aku kangen ditunggui karo putramu. Es tu kanji nabi, yo gugaw, gugaw, gugaw ru. Oh bocah di kok nene. Es tu mlepetengro, oh bocawes dikapani kok diguka. Nang, tangi tangi, kanji nabi rawo, tangi ngir. Masya Allah, mu'jizatipun bagi rasul. Bocawes dikapani kok tangi ngirat, langsung luguh neng pupune kanjeng. Nabi Masya Allah Allah masalah Muhammad Niki nak seneng mulia tamu nyoboh menghormati tamu luar biasa jadi kanji Nabi ini ku mengajarkan kepada sahabat tidak hanya sekedar teori tapi langsung praktek dipun lampai poroso Abad. amin Allahumma kepiye realisasi pelaksanaan man ahya sunati pahot akabani wa man akabani kanamai bil jannah kepiye pul apa neng lapangan realisasinya neng kepiye halo halo kalau sampai yang ngono kontribusi untuk umat dengan mengikuti kegiatan organisasi jam iya ulama apa yang dirasakan oleh umat termasuk pembangunan gedung NU no. mudah-mudahan telah satu bukti bahwa Anda telah memberikan kontribusi yang positif kepada umat di Demak ini termasuk di dunia Indonesia. Alhamdulillah. Ngono maksudku. Dadi wong iman, wong seneng ki ora mung teori ning diwujudke dengan perbu watan Aku ki dadi kiai jenenge ora kepapate enggak apa-apa aku nyontoni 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 nyontoh, nyontoh, nyontoh Saya ayo sudah kok. Bok aku pelit, ah, cote kok kene, teko semarang beri lo dapur yang syukuran ki pelit, toh dak ngono teko beri kolo. mungkin, alau mati orang go duit mono. Gini mungkin, neng duit jenengan akan menemani anda sampai liang lahat ke kubur, di saat panjenengan untuk sudah kok. Membangun gedung NU. Amin Allahumma. Ora percaya idonono syukur besok ning alam barzah. Halo. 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 Wis pokoke santai tinggal sudut nek mati, manro buka NU. Manabiuka NU. Mangepa NU. Wong sing Jawa ben rois syariah. Gena moke Wes pokoke sama mang derek beliau beli, insyaallah selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah <tuk> numan asraka <ja>, fina <meseja> Nah <tuk> fina <ja, meseja> Adhayu Rabbil al Alamin Shadrullah sa'adiyah Qalbuna fadha yakinah Shadrullah sa'adiyah Qalbuna fadha yakinah Qalbuna fadha yakinah Allahumma sallallahu Muhammad. sallam Tak terasa ternyata sudah satu jam bu Tereng. Aku kuwi wis kemringet kene iki ana kipas wae ora <tuh> nah, aku kan gei rada kota to ndek. Dadi ora pati betah sumu ngono lho. <tuh> <Alah>, ya Allah. <tuh> Ampun digajlok suwe-suwe kaya wingi ngaji teng domba rong jam semprapat medun, Masya Allah, Keser. Ning rabanane jos. leb gotek sambel ah, ini ora isonan ki piye wis <laughs> muga-muga bisa amin allahumma amin allahumma mbon kulon jenengan ki arep ning ndi to ndak gelem ora gelem bakal nyusul hadrotus syekh romo ki haji Hashim asyari amin allahumma Arab ning ndi muga-muga sangune cekap akan disambut beliau mergo jenengan berkhidmat tengene NU NO. amin allahumma Amin Allahumma timbalane kang moho suci gelemra gelem bakale mati bakale mati disalini penganggon putih yen wis buddal ora bisa disalini penganggon, putih yenwes buddha lora bisa mulai salatullah salam Allah Allah Rasulillah Rasulillah salatullah lah, salam Allah ala habibillah salatullah ditumpak ke kereta Jawa roda papat rupa Manungsa rupa me Hai jujurkan nih omah gua tanpa bantal Jujukane omahku wa tanpa bantal tanpa klasa Salatullah salamullah ala tuh rasulillah rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salam omay lawangi turu iki kancane betul? betul diuruki anjang-anjang diuruk disiram kembang dilurupi anjang-anjang diuruk disiram kembang hmm. nek wis diuruk Nambang diuruk nuli diparingi kembang disirang toya anak bojo padha nyawang tangise kaya wong nembang kaya wong salat ngaji arang-arang tandha yen Imane kurang salat ngaji arang-arang tandha yen imane kurang salatullah salamullah Salam ala ka hasulillah rasulillah, rasulillah. Salatullahi Salatullahi Salam Salam Allah. Allah. ala salamullah ala ya habibi ala Muhammad. Iki jane pokale pas nih kau. Kadang kok meleret bareng to bu. Tunjui <tuh> jeruk muka muka berkah. Aminallahumma. Aminallahumma. Amin. Paling penak niku kulo sampean do urip alam ngalam tunyo. Si do urip, do waras, do gelem ibadah, do gelem melu jam iya jadul ulama. Niku paling penak. Mergo ono sing jamin menolong dia, Nda. Wis muga-muga kula besok selamat rikala menghadapi pertanyaan mungkar nakir. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wis pokoke bodho-bodhonan iki man buka N U. Man nabi uka N U. Aman. Ngo ben roe suryae sing jawab. Ngaten nggih. Wis pokoke muga-muga beres. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lenggah kula jenengan duduk manis kulon jenengan teng majelis niko lir kadya suwengi muput bahkan seribu kali rakaat kula sampean sedaya do salat su, sunah sampean pun tahu salat sunah sewu rakaat awong aku urung tahu kok sewu rakaat iki ndak ya ora kotekan dengkole to ndak nggih napa nggih lha kula teng Masjidil Haram rikala jek rodok nom waktu 99 ka jek rodok nom Neku mboten balik ke masjid di laram, batal wudhu ngebata, batal wudhu terus koran sholah sunah terus ngeleh mangan, nenggore restoran sidul mien. Mien kor nonton neng Medina nengku, restoran sidul, nanya sekolah aneku to, ngeleh ma'am wudhu, mlebu masjid, terus ngoten nengku, ngono weh sholah sunah kirain to, sebu ko ndek. Ngegit apa nge? Lenggah kita, rawuh kita teng masjid sini ki, insya Allah. ganjarane luar biasa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bon, turung torong kondelana sarung Pak Yayi Haris. Merga ulama kiai kathah sing kala wingi sampun kapundhut dening Allah. Merga mboh koronan apa mboten ning baktane kathah sing dosowan yang Gusti Allah. Mergo al ulama surujul umah Ulama ki menongko lampu lampune umat. Nek ulama wis padha seda, lir kiamat. Donya iki wis tuwa. Wong tuwa wis seusia-sua swidak 70, ibu-ibu mbok wedakno sekilo tetep elek, Bu. Halo. Halo. Mun swidak 70 mbok wedakno sekilo li fenan iki tetep ora menarik. Nganggo hidup sing 150.000 kilo. wis tetep ora men narik. Donya ya ngene, Ndak. Wong tuwa tetep gampang grek-grek, adang masuk angin, kadang ngelu, kadang encok, kadang pegel, Betul, Bu? Donya ya wis tuwa. Menuladah. Bu Lapeh, ngaji. Yuk. sing pun nderek bayi aturihah ajekno ledh dozikir terutama mlebu metu napas iki ajekno dozikir eling nyang Gusti amin allahumma amin allahumma kelawan allah kang maha suci Kudu rangkulan rangkulan kok mbok rangkul allah niku ora iki kan bahasa kias to ndek maknanya kalau sampai ini harus menyatu ajaknya no iling yang gusti Allah ajaknya no oleh doh dikir eling yang gusti <Sing> kuturangkulan rinalan ditirakati diri doi dikirlan suloh jonganti dikirlan Lalin zikir lan sholat jangan dilali ya rasul allah koraho ingkang kobe yaken bulan wolan Rabiul Tsani ngeten niki kemarin tepatnya tanggal 11 niku bertepatan dengan Khalifun Sultanul Aliyah Asy-Abdul Qadir Al-Jilani Kenging napa Asy-Abdul Qadir Al-Jilani niku kok duwe gelar dua pangkat rojo ratu poro wali dari hasil istihati pun poro ulama poro mubti kiai kiai wonten ing ira niku dipun selidiki ternyata ada tiga keistimewaan ingkang kan dipun lampai ditindak lampai dening di sultanul alia syahdul qadir al jilani napa setunggal Syekh Abdul Qadir menika termasuk tiang sing paling bakti, paling taat, paling takdim, karo ibu-ipun. Emot Syekh Qadir Al-Jilani. Jilani bukan Jailani. Karena brio pinarak lenggah wonten ing Baghdad bonate mriku Ayo sih, nah terus, terus terus, nyicil terus dunia lengi bini suatu kombriko. Amin Allahumma. Boten larang, boten larang. Allah mau terlumbu lima juta nanti petang puluh, insya Allah tuh kombriko tuh komersil. Mau nak kepingin bareng kali kulo meleh. Amin Allahumma. Beliau lenggah pinara wonten Baghdad. Jadi wonten Irak itu ada dua kota besar, sing setunggal Baghdad, sing setunggal Basrah. Beliau, kados Indonesia, ada dua kota besar, kados Jakarta atau Surabaya. Beliau lenggah binara di Baghdad, wonten kota sing jenengi jilan Sehingga diperlukan datang beliau, Ash-Shahabd al-Qadir al-Jilani. Itu lho, ojo Jailani. Ya, sudah boleh syukuran lagi ya, pengurus idara usta. Torikoh Jawa Tengah dampingi Mbah Yahya Haji Dikran Abdullah niku. Ya rada paham sithik-sithik. Torikoh sing mutabarok ki ana pira paham klotok bilu gaib teng mriki. Wis muga-muga njenengan sing dawuh no baiat tetepno ajekno istiqomahno leh do ngamalke. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wonten keistimewaan tiga di dalam diri Sultanul Aliyah asy Qadir Al-Jilani. Setunggal beliau sangat taat, sangat bekti Sangat takdim dateng sepuhi pun, terutama ibu-ibu merga beliau dipun lairaken sampun boten kagungan rama alias sampun se-sido. Si persis kados kula kula lahir teng donya wis ra ngerti bapake kula SyAbdul si Qadir rikala cilik angon sapi padha karo dapure Sukran kula angon sapi buruh angon sapi buruh angon wedhus Rikola semanten, Syekh Abdul Qadir nembe angon sapi. Niku kok sapi ini siji ki langsung nguncul kujul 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 langsung pinarak gogok ngoten. Dipun adepaken Pak Surya nipun dateng Syah Abdul Qadir Al Jilani. Ya Abdul Qadir. Malih hada kulikta. Abdul Qadir sapi kok iso ngomong. Mbah sapi Indonesia ndak wis usum ngomong. Kuwi rak sapi. Moncong putih kuwi. Ngerono <laughs> nggih. Sapi ira iki iso ngomong cecah kaya ngono ya Abdal kulitar, Abdul Qadir. Mali hada kulitta. Abdul Qadir sampean kecet to Allah. Kuwi ora kon ngurusi aku ngene iki, ora kok kon ngen aku ngene iki. Akhirepun Abdul Qadir wektal niku nembe usia 8 tahun, wakira 13 tahun. langsung wangsul sapi digiring bali ngomah nuli matur kali. si ibu Bu apa nger Kula badhe kendel mboten sapi Lha napa nger ajeng mondok mawon Nek cara purwo dadi ditarian nek mondhok ki kadang kala seminggu nembe diterke ning kula yakin nek piye demak anake nembang pondok mawon purasa sesuk sak ayo tak terkening pondok betul Allahumma sholli ala Muhammad estu bareng dipun pamiti kare ingeng putra ibu-ibu ngono gerya ya nek pancen awakmu bakal ngaji bakal mondok ora sa sesuk saiki tak terinya iki bapakmu mati ninggali duit sing akeh puluh dirham nggu sangune pondok. Nggih Bu, kepareng kula nyun pamit badhe mondok. iya pesene Ibu siji ya, Ngger. Bu? Tolong neng endi wae kono sikap sing jujur, aja ngapusi. Hastu nyun pamit. Arep mondok ning endi nang? Badhe teng temu rasa. Niki tebih mboten kali temu rasa. Semua orang Al-Mafurullah Ramadhi Misbah. Gimana? Okay? Sampai di Agus Dewi ya? Masya Allah. Ditakwai rampoknya ada tiga titik. Setiap titik dua puluh rampok. Haru nanti nang. Ngaceng mondok. Neng di. Teng temurasa. Lakuin gak apa-apa. Niki sarung kalem beto. Niki sangu. Kawan doso tirham. Ala ngabusi wong ucap 8 tahun kok nggowo sangu akeh men. Wis rada gredah karo para kono-kono-kono mlaku aman. Titik kedua, nembe teko gaji temoni meneh kalih rampok 20 orang. Arep neng ndi nang? Bade mondhok. Mondhok ing ndi? wonten Temuroso. Tengene Gusto niki napa pakaian? kali niki disangoni ibu. Kawandosa so Dinar. Ala oh, wong bocah cilik sak menoh kok nggo dhuwit akeh men. Wis ora mungkin ra mungkin. Wis kene mlaku. Bareng terakhir di titik yang ketiga, kepala rampok temriku memantau anak buahnya sing suwidak niku. Ngopo nang? Niki Ajung Mondhok nggih gombal nggo klambi kalih betok sangu, Kawandosa so Dinar. Ning ndi niki kula delik keteng isor cangklan utawa isor kelek? bareng pun bon petang pulawis bergabung dengan yang 20, pun bon, suwi kumpul. Niki waw tak teko'i, wong wotan jawabe kok, tolong diblejeti. Buka kami diblejeti, ternyata betul nengi sor kelek, niki wono duit dihitung persis 40 dinar. Masya Allah. Diteko'i kali kepara rampoke. Nang, dalem. kowe ki kok jujur men, kowe ki nda ngerti aku, aku ki sopo, aku ki begal, rampok, preman yo ngir, nge nengdelo pecicilane sampe nge cetrong. <tuh> Alah, ya, lah kok kono iso ngomong apa nane kepiye ngir, ngeten, pak, kulo ajeng mondok mondiweling kare ibu kulo, kudu ngomong jujur ora kena goro, senajan karo sopo wae. Begitu ngomong saking dawuh bukan jujur, kepala rampok lan rampok wong suwidak ku kok moplok ngewel kabeh. Sak nalika mlebet Islam tisahadatke kalih Syekh Abdul Qadir, Masya Allah, ijeh cilik santrine begal rampok preman. Jajal kula sampeyan iki umur pira saiki? Halo. Halo. Bon Yuswa pira sak niki? Wis iso ngislamke preman pira? Ini tugas sampeyan kanggo ngenake wong-wong sing kaya ngaten Mula kala wingi kempal jamu wonten markas mafia shalawat Kangali Gondrong hmm, ngene. <laughs> Niku ngopeni piye-piye sing kaya ngono, senantiasa alus telengke. Senajan to tatonan kaya napa? Ning nek andheromu ki eling tobat yang Allah insyaallah di ngapura. Wingi kalau ngaji baru tikung, Tikung baru semarang, uh, masya Allah, sing awal sangar. Tenang ya, Sukron. Aman. Karu mentem, no? Sisi, ungeret, karu kelewang, no. Aman, aman, ya. <laughs> Rampung aji, kalau paringi rokok samsupersis, kalau senti paringi panitiawau. Kagunga rokok, ya. Wonton, monggo sesrien. Bareng pun bon disumet kebul ngono, you know, tanglet kalih pula nyisukron dalem. Jarane wong tatonan ki wudune ora sah. Sah you ngono. Know. Kaget sampean? Oh ngantuk pisan kok mbok gawene. Jarane wong tatonan ki wudune ora sah, salate ora sah Sah. Neng alon-alon tatomu ilang ono. Ong dawah ki ngono kwi. O jomba wadani tatonan wudhu murasah. Solat murasah. Bacok sih san samen. Gini apa gini? Ini adalah mubalekiai kaya ini. Dawah itu merangkul. Bukan melukul. Mengajak. Bukan menge Allahumma sallallahu wa ta'ala Muhammad. Seng cici teko. Yesukron dalem. Wong nek mendem niku iso mlebu swarga. Bisa aku ngono. Angge cek gelem ngaji. Ternyata kula ngaji mriko mboten mendem, melu ngaji, mboten ngaji. Sak niku nderek pondok istighfar Gus Anto kene Semarang. Alhamdulillah. Jadi kono iku carane ndek. Iki kok do meneng wae iki ngantuk apa ngelah iki. Bon baru Syah Abdul Qadir setelah satu punya keistimewaan sangat jujur orang tahu goroh sing ongo kalih Syekh Abdul Qadir ini punya keistimewaan akhlak yang luar biasa beliau banget to'ate banget takdime, dateng romo guru ini pun suatu medal Syekh Abdul Qadir pada nyantri kalian Nabi Allah Khidir alaihissalam ya Nabi Allah Khidir ano apa? Kalau tak nyeri nyantri teng oh ngono ya, bakal nyantri tenan, njih, ayo melaku. Dijak melampah pitung dino pitung bengi, tak kero harap dijak neng pondok eh, dijak neng tengah alas gong lewang-lewang, Abdul Qadir, dalem. Kue ngogo-gogo lungguh neng kono ya, njih. Ojo pati-pati lungo nak urung tak parani, njih. Orang digawani duit, ora digawani rokok konsumen, Orang digawain ke rumah-rumah, panas-kepanasan. Kaya ngogoknya kaya ini, Yadul Qadir. Njih, kau tak tiliin. Dikira seminggu sesasi, setahun nanti tiliin kali Nabi Muhammad alaihissalam. Abdul Qadir, dalem. Ijan yang kono, tase. Yowes, ngogoknya kono naik tak tiliin. Setahun tinggal ungu naik. Bareng-bareng taun tiliin naik. Abdul Qadir, dalem. Ijan yang kono, tase. Yowes tak tinggal naik. Nanti telung taun, jajal. nek kula sampean pogelem kon ngono kuwi aku yakin mesti minggate nggih <tuh> to 3 taun berguru kepada Nabi Muhammad alaihi salam luar biasa taat luar biasa bakti takzim dhateng Bapak gurunipun mulo kiai niku kutu kedirendoh ben kaya wong-wong kuwi kula munggah teng gunung lawu neng koni harko dalem murcanipun Mbah Sunan Lawu sepuh sinten sing islamke mboten wonten sanes putunipun Ki Ambak Syekh Malaya Raden Syahid basunan Kali Joko rambung teng harko dalem ijo ana gunung sing luwih dhuwur meneh jenenge harko dumilah kurang maremungane teng harko pusura to dhuwur jenenge harko dumiling kuwi ora ana wong sing injak ning Kulau munggah gunung ya sarungan ini, ini alhamdulillah untuk sarung BHSI, Barokai hari santri. <laughs> Masya Allah. beriku tidak ada orang yang nginjak gunung Hargo Dumileng ini. Masya Allah. Kulau ngejak bocah bucah yuk, domo jahatah, do dikir... yuk, ono sebagian sing nandur wit buat menawangku urip iso tinggu ngawang muka muka barokah. Amin Allahumma. Persis kalau sampai do roan, do bangun, do urunan bangun gedung NU. Besok nak sing ngawang, ono sing manfaati. Jam iya nado tu lama. Insya Allah pahalanya akan tetap mengalir kepada kita. Amin Allahumma. Ngono do. balik tak serempet ke Rono. Muka muka sampai norak do ragu ragu. Orang mamang mamang leh do derek kiai berhikmah. Wonten jam iya nado tul ulama. Amin Allahumma. Iki sak jam luweh kok ora do ngantuk iki gene to. Ngantuk yo. Le. Kula minggah teng kurang marem mandap siji dina. Kula lunga meneh teng gene Gunung Ardilawet Purbalingga. tembri konten wonten Makbarah Seh Pangeran Jambu Karang. Tumburi kawatan MAKBARAH, syekh nata sangin, asli soko jazirah harap. Ternyata arti lawat, arti gunung, lawat ijani kolwat, gunung untuk berkolwat. Datang gusti, Allah indah nikmat. Ternyata kalau kita bisa zikir, menyatu dengan Allah, luar biasa. Masa? Lu aku ngaji ini, ke orang yang protes nih mau kiri, ada. ya deh. dalam. Jadi anak mujahatan itu, aku datang mau gunung, pelebuni ngalas kita, ya orang kerungu yang ngomong Ya ya raku yang nek ndungone Gus kula ngoten. Dalem ya. Jenengan agame napa? Islam iki. Nabi jenengan sinten? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi waam. Medhok jebule bar metu kok pondok. kalau matur, Gus, dalem. nih jenengan mirsani sejarah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa wasalam pikanto wahyu pertama Iqra bismirabbikal ladzi khalaq. Pi ning musala apa ning gunung, Gus? kelakap orang yang ngomong kanji nabi tahanus menyendiri neng jabal nur gua Bagi mbak kira ngomong tau aku is munggah sak jam lereng pemindu kanji nabi munggah ngumpet ning ini jabal sur Rekono hijrah dari mekah menuju yasrib sebelum bernama madinatul munawarah kula yowes munggah pitung jam Munia sampean ini bisa ke sana hanya musim haji ya. Nek omroh saya yakin tidak akan ada waktu. Understand? Understand? Yes, ngono lho. <tuh> NU gaji lab godek jos kandos sambel terong. Alhamdulillah. Di bawah komando Brio Mutasar dan Roy Surya. Bahyai Haris Moga-moga tambah maju Giat rukun guyup Untuk memajukan Jamiah Nadatul Wilayah utang wilayah Gaji. Amin Allahumma Amin Allahumma Amin. istri tercintakan Kanjeng tahanus teng iku setia ngirimi unjuan daharan. Mau oh, sampean iku mijeti bojone, Aku kesel dhewe, lha ngono ta? Ki ana wong Nek dijaluki kon mijeti muni ngono ki ya teka. Kudunge warnane apa? Ajur ajur.

ini terus kok ndak nangis kok. Sadune pi dunia kok ya. <laughs> Ajur-ajur gaji iki. I harus terus pundi La <laughs> ilaha illallah Muhammadur Rasul. Setunggal Sultanul Aliya Asyabdul Qadir Al-Jilani punya rasa hormat takdim supohe <tip>. Bahkan setengah saking taat dimipun niku nek dijak wandikan karo ibuke, niku mboten mantun mersani wajah pasuryane ibuke. Dinklo ngono. Dijajal sago buatan demak, anake jak omong-omong kok ora wani delok ki ndino. Halo? Halo? Malah kadang kala nek wis SMA, njaluk montor ra dituruti mecicil ngono kok. Betul. Niku tanggone kula. Sinten? Tanggone buatan mantan, mersani Pak Suryani ibu ibu pun kadang kala nak pengen mertos niku nyolong nyolong nak aduan ngono lo kedua Syekh Abdul Qadir punya sikap orang tahu ngapusi. si saja urep orang tahu ngapusi. ya kena kalau sampai stereo sakit niru akhlak beliau ini pun amin Allahumma amin Allahumma mulamong ke sarang sarang jam bareng bareng Lil wasilah baginda Rasulullah. Lil wasilah Abdul Qadir Al Jilani. Muka-muka gremboko maju pembangunan wilayah gaji. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Orang doa ah, nopo niku keberatan. Orang doa apa dah eh, dosa takoh tu rakyat tangsa kegemak aku tak nyumbang pasir. Iko menunggu lagi gini, to. kira rocky omongan tak. Jangan omong ke. Tangguh sih dibutuh apa? raketang sak meter ya tak urun keramik. Raketang sak gegem tak urun semen. Oh, semen telas. Ya, raketang sak gegem engko dipotong to nek ana amplop. Menawa ya. Menawa ana ora ya ora apa-apa kok. Kira-kira mugi wis muga-muga kula sami sedo ledo khidmat wonten Jam'iyah Ulama. Muga-muga estu isa so tingko sanga um, besuk ngadep nyang Gusti Allah. Amin Allahumma. bola bali nak sing dolanang takziah menanam janazah ning liang lahat pasti bertemu jenenge gelu bunter kabeh tugel kejaba telu ida mata benu adama ing amaluhu ila minsa lasim ana adam yo kula sampean kabeh nek sedo nyusul baginda rasul kabeh amal pun puntes kejaba telung per karo siji sedekah aja Roro ilmu sing man sing ketiga, dungane putra-putri sing saleh lanso iki wis jam setengah rodho ngantuk ki piye masyaallah acur acur ki nek suwe-suwe

iki saja ae kepengin do Bali <tuh> Ya Allah ya Rabbi masa. Pon <tuh> dia waktu muga-muga iso mengiringi syukron. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jenengan mau hadroh rong jam tak tatai. Mau dangdut islami yes. Campur sari islami oke. Okay. Siap. Mula masjid ada, nurhati juga, sing adan. Langsung wudhu jenggirat jamaah Amin Allahumma. <Syukur> kelingan suara azane, jur kelingan. Salat sembahyange. Limang wektu aja ngan dilali. Ayo. Jambu alas Persi santri. 1 2 3 buat sakit nih, jambu alas bocah sakit, jambu tar sonong gak bocah sakit. Acur, acur. Aku ngaji rono reni kau atau isoki laki neng ini gini ya. Ya ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes muko muko besok nak undang berikinnya darah pundi. Siapkan rabana yang rotok macam Turpukale ya sing rada macem ngono lho ndak. Iki sing sepone ana ora iki. Inna illallah Muhammadur Rasulullah. Para <tuh> uwang ingkang lumuh nyakaken bon. bareng-bareng bersatu. Bareng-bareng sing guyub, rukun pembangunan Jam'iyah Nahdlatul Ulama akan lebih maju dan baik di wilayah mriki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tentara Nasional Indonesia bersatu kuat. TNU Tentara Nahdlatul Ulama Banser mudah-mudahan Indonesia akan jaya ila yaumil kiamah amin Allahumma amin Allahumma bon, sak jam setengah urung teko jam piro kuate Masya Allah mpun kalau jenis nak duwe hajat yuk bareng-bareng wasilah poro nabi para rasul langgo-langgong lil wasilah sultanul Aliyah syaikhul qadir al -Jilani. insyaallah sedaya hajat akan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa taala ya. lamongan akeh ketake nek nuruti omongan ora Bejo banget wang urip neng ngalam dunyoh aku dewangi sampe muni ngantin ya gosiwan tolong disuting sing muni ha, -ha, -ha. bareng banter disuting sesuk bin kita ye? terakhir untuk menutup majlis kita muka muka barukah amin Allah beja banget wong urip neng ngalam dunyoh senajan dalu tetap semangat alhamdulillah yeah. <sarang> seregep ngaji seregep nipetan sabendino kalian oh. ini gus ben semangat kita top masya Allah <sarang> <sarang> dua pandang dua rezeki di amal dunya akhirat mulya manggoning surga Salatullah salam oh, allah dotulan telo cekap semanten aturka kula wis setengah 12 meh rong jam kok ora ngantuk ki ana apa nek nganti rong jam ra ajur, anjur tumbas kupat janure tua, sedaya kalepatan nyuwun pangapunten madrun

يا ربنا لك الحمد لك الشكر كما ينبغي لتجل وجهك العظيم سلطانك اللهم صل وسلم وصلي وبارك على سيدنا محمد سر حياة الوجود والسبب الأعظم لكل موجود صلاة تثبت في قلوبنا الإيمان وتحفظنا القرآن وتفاهمنا من الآيات وتفتح لنا الجنات ونور النعيم ونور النظر لوجهك الكريم وعلى الصحابه وبارك وسلم يا الله يا كريم يا مجد مجيب السائلين ويا مجيب المضطرين برحمتك يا رحمن وبجودك يا جواد وبمغفرتك يا غفار وبحفظك يا حفيظ وبنصرك يا نصير أنت الحق الوكيل عليك تذكرنا يا الله بجاه النبي الكريم وبحق أهل بيته الكرام وبحق أنبيائك وأوليائك وعلمائك وشهدائك وعبادك الصالحين وبحق قطب غوث هذا الزمان وبحق جميم شيخنا يا الله من علمائنا النهديين من علمائك النهديين ومن شهدائك المكرمين ومن اوليائك المكرمين يا الله نستحفظك ونستودعك ادياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وذرياتنا وأصحابنا وأحبابنا وجماعتنا, وجماعتنا وجمعيتنا وأهل جماعتنا وأهل جمعيتنا جمعية نهضة العلماء يا الله بارك لنا فيها بارك لنا فيها بارك لنا فيها وبارك علينا فيها فيها وبارك علينا فيها واجمع بيننا يا الله واجمع بيننا يا الله في خير وعافية وسعادة ومعونة وبركة برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا الله اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر انك على كل شيء قدير. اللهم جنبنا واياهم بالعافيه والسلامه وحققنا واياهم بالتقوى والاستقامه واعذنا واياهم من موجبات الندامه في الحال والمال انك سميع الدعاء يا الله يا الله ربنا اجمعنا جمعا مرحوما رب اجعل ربنا جعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما نافعا مباركا في الدين والدنيا والآخرة وجعلها يا الله وسيلة لسلامتنا في الدين والدنيا والآخرة ببركة هذه الحالة وبرحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار هذا دعاؤنا يا الله كما امرتنا فاستجيب لنا دعاءنا يا الله كما وعدتنا فانك لا تخلف الميعاد بجاه النبي المصطفى وبرضاك يا رحمن ويا ارحم الراحمين صل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين وارزقنا يا الله واياهم كمال المتابعه له ظاهرا وباطنا يا ارحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون Wassalamualaikum al warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Al-Fatihah.